Aku kuat demen lho iki. Peluk, Mbak. Adem aku peluk sayang. Gak saya dipeluk iki. Sapa? Mbak ya. Bos ya. Mbak Perigel. Iya. Lunge mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsong wae kalawan wulane datari Nembarung sasmita sang kumbang wewayang nerangsang pucuk sarine Terima kasih Mbak Tia. Terima kasih Mbak